Dinggon mung goleki cipate abot-abote mung pengen ketemu anajan adoh tak parani omong nuruti karepe ngati sakno yen panceni ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelati biyen ngopo mbok tinduk karepe mau. Nggih. Nggih. Oh iso jaya nggih. Aku ngerti pi maksudmu ke mek. Wih, pih karo papine saiki jan. Yo. Kaya ngene monggo dulur-dulur yo dengan tinggon kunggolei abot-abot mong pengen ketemu anajan adoh tak paran omong nuruti karepe ngati panceni ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelati yen panceni duweni ae kene iki lho Dik. Aduh. Kaya ngen. Yo. Yo.
Oke, baik, thank you di TikTok. Ya. Monggo dulu-dulu saking wono. Apa slira ora perso jroning ati isih ana tresna. Apa slira ora krasa kangen buta tanpa upama. Yeah.
Preng kuning dadi saksi ana gendar desa ya Pak Degi, wih marem gitu ini. Sajak uci wani, ati kusuk yono, kowe malah enggandeng wani toli yo, yo, yo. Dulur-dulur dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti janjane kowe neng endi lakatmu sajak uji wani atiku suka